Kaya ora iso tak tresnani kanthi wutuhe ngatiku. Nek ngomong wedok wae yo kene akeh. Wiwit saka sing kinyis-kinyis nganti tekan sing susuran. Aku kaya ketekan bledek kayak Kak. Bukan aku. Selalu oleh kanca kok jan druwet ngono kuwi. Mbok ya sing sumringah. Kaya aku iki lho, ben dipirsani para pemirsa. Pameriksa. Wes kuwi pokoke. Aku sumringah ki lah ngopo to? Ayo mas ngene kamu jujur. Bapak Ibu semuanya dimarnis ki. Ben ketok nek ndutang ya ketok ora ndutang ngono ki lho. Lek ku arep seneng arep penghibur kepiye wong cengkak karo atiku. Lho kok cengkak piye? Atimu sing ndi to? Karo rasane sing nang jero dadaku ki cengkak. Delok. Endi? Nek kowe mek dadaku ora apa-apa nek kowe sing susah aku ora bakal ngemek dadaku. Ora, Kang Paijo. Paijo. Tidak seneng ke seno Ya nah seno. Nek susah ki rasa diketon-keton nak. Jane apa sih ngomong cerita karo nyong curhat lah. Mbok menawane nyong sak ngenteng-entengi apa kabotan ki rasa nah. Ya nyong ora apa-apa. Ya ora plek-plek nyong ora terima barang nyong dimakem kaya piye. Apa jane apa? Cerita. Ya apa-apa tapi aku isi cerita. Nah, aku tuh jatuh cinta. Begini. Aku
Aku ki kepranan karo wong. Ning apa? Aku ki arep kondok. Wah. Ceritanya lagi jatuh cinta ngono. Oh. Dek aku ki arep kondok. Aku ki isin ki mung tak simpen tak demen nang sakjroning atiku nganti rasaku ki saben-saben aku kelingan bocah iki wah aku ki ra iso turu kan. Kowe iki isin. Sing isin kan wis ditutupi. Ora perlu. Jaru bangsamu sing isin ki apane kok sing isin wis ditutupi. Lah apane? Kok isin? Nek seneng karo wong wedon, nek pancen nyata-nyata dadi wong lanang sing gentleman. Langsung tembak. Lah ben aku ora cinta iki. Kowe iki sing perkara nggon mengkonoan ki wis pengalaman. Pengkonoan iki. Lene mbak kuwi lho, aku kandhanono, aku ono. Piye carane? Mergo aku ya ora wanita sing siji kuwi, wah, aku ora iso ngendani Kang. Tiada yang lain. Kayamu wis gampang perkara seneng, kok manut karo omongane nyong. Dewi Rengganis. Hah? Tak anyaran kan? Murid anyar. Ya padha-padha murid anyar nang kene iki ning begitu aku ngerti pisanan ki rasane atiku wis tan bangkit sinayudan. Tan apa artine? Ya ora iso aku ngapusi atiku dhewe. Aku kuwi jatuh cinta, Kang. Oh, jatuh cinta karo Dewi. Wes bukan kok manut karo omongane nyong. Tenan, wis kok tak jamin pokoke kok si jatuh Aku manut kowe lho iki Dewi Rengganis. Ah, Dewi kae kok manut karo kowe Mas no. Tenang, tenang. Bencong-bencongke. Alah, jan aku seneng berkaca karo kowe. Piye kan? Aku keprewek aku. Ayu. Tenane. Enak gelap ya. Nuwun ya. Wonten Mas Kesna ta niki wau? Iya, Ede. Jan kiai kok ning ngangeni ya. Dasare bagus, isih enom, pinter. Kak, aku dilem. Aku dilem. Iya. Ngopo ta kowe iki? Ngopo ta? Anu Apa? Ana apa ta yo? Tak warai maca mantra. ya apa? Boleh ben bisa terkin. Sik ya, Dek. Ya wis kono dipenakke. Tak tunggoni kene. Niat ingsun Niat ingsun maca mantra maca mantra Asmarandana. Mana kamu? Asmarandana. Semar mesem. Semar mendem. Semar mesem. Semar mesem. Son tujuaken. Si aku ki lali naskahe. Ayo, son tujuaken kambek sapa? Son tujuaken dhateng wanita. Dhateng wanita Ingkang kula tresnani. ingkang kula tresnani. Inggih menika jabang bayi. Jabang bangsul. Jabang bayi. Tak basake jabang bangsul. Ayo, jabang bayi. Jabang bayine si Dewi. Si Dewi. Muga-muga Muga-muga katut karo aku. kentut Katut. katut karo aku. Citra delpak dikempit lo samsep. Citra patit kempit. Citra delpak dikempit lo samsep. Citra del. Citra del kempit. Citra delpak dikempit lo samsep. Aja dawa-dawa. Ketahuan kuwi. Citra delpit kapsik. Citra delpak delpak dikempit rit kempit lo samsep. pesangsep. Muga-muga Si jabang bayine jabang Dewi bayi Dewi terkintil-kintil sampai. Terkintil-kintil sampai. ngomong gede kok kindil-kindil. Terkindil-kindil sampai Lete. lete.
kowe iki makan dodok. Dodok, langsung dodok, ra iso ya. Piye? Nek wedhus ralang yo ora ngono kuwi nek wedhus zebra iki. Mbek. Ora mbek. Mas jenengan kok ya manut to dajari kentir loro iki. Mewah edane kok dinut lho. Ngene lho, iki ki ora ngajari kentir. Lah kepiye to? Maca mantra ben critane iki. Apa tuh? Dosa. Lah wong bertiga kono do bisik-bisik iki dosa. Lah aku mah ya ngono, Pak. Iki tak omongke. Yer piye? Mas Krisna, Piye, Dik? jenengan tresna kula, tresna tenan apa kali kula? Lho pancen wis tak antepe aku iki kepengin Bangun tidurku terus nanti